Mbak Aulia Pangesti. Ya, seperti itu coba kayak ngapa. Ya yo. Sik reng, Mas, rek nyapa? ayanku kumat. Sik to bengi iki rumah saku kaya diperkosa karo siden-siden Astabrata lho. Aku ora mau diperkosa. Lah apa? Ketoke aku kira dipateni. Asem kok yo. Lah mung Denko ngopo? Denko jarimu kekasaran. Iki mau jogete jarine ora kasar lho. Wong Denko kuwi mau kene yo kasar, kene nabrak ning kene jepit. Lah iki malah diulek. Lah ora penak malahan. Yo penak pisan pindho, Mas. Lah terus bareng kuwi rasane piye? Busi yo nglokor. Asem kok yo. Asukeng dalu Mas Gari. Wilujeng dalu, Nduk. Asukeng dalu Mas Gari. Ae sugire, Nduk. Asem kok yo sugih dalu. Arep muni sugeng dalan ngasok-ngasokke. Masane kancane peh kene nang gering anak wae kok jasok-asokne. Dalu, Nduk. Nggih dalu Mas Gareng, pripun niku wau goyangan kula pripun? Jan tenan, Nduk, goyanganmu ki tenan. Kurang luwes. Napa kurang gandes? Napa kurang pripun? Mas? Komentarmu goyangane Aulia piye? Niki ta? Heeh. Oh. Mas aku kok. Sampun mantep. Sampun pas napa dereng? Pisan kasihan. Nyuwun dibaleni. Heeh. Sing model pripun? Aku tak mepet. Sing model pripun? Kuwi lho, Sanjang kurang Mas piye Gareng. wong wedok ini wis tekon njaluk model pripun Nggih. iki kurang wong wedok model piye ngono. Nyuwun sing model pripun? Aku tak mapan ning kene ya, Nduk. Heeh, kula niki sebagai calon istri ya harus nurut kepada suami. Heeh. Apapun yang suami mau, ya Akan saya kamu mau. berikan. Betul sekali. Jenengan nyuwun napa? Heeh. Njaluk alus apa kasar janganmu? Mau kene pisan, kene pisan, kene pisan. Heeh. Aku njaluk pindho-pindho ya. Oh, Nduk. ngoten. Ya Allah. Nggih. Nek kula mubeng ngeten, jenengan nggih ampun melu mubeng. Lha Kok ya piye? malah ra dadi. Lah piye? Ya aku tok sing mubeng sampean meneng ae. Wong kuwi ora ngerti to, Nduk. Mbok calon bojomu ki wong apa, Jal? Lah Wong wong apa? apa? Wong lawas. Dadine iki ya urung ngerti. Iki mbok arahne ngono. Heeh. Oke. Ya Cal, baleni spote, Cal. Baleni Oke, spote. ayo. Betul ya, dibaleni spote. Loro. Heeh, ya. Ya, 1 2 3. Ya. Wong lanang. Sila, Mbak, kaya sindan nuntun munyuk lho. Mas Akbar. Apa? Aku nang tulung agung mambengi kok iso melu rene ya. Nyapa? Ya nek gunung kae kok ya nek ngeneki. Wis yo aku Ya marem banget. Allah, nggih. Aku wis marem banget. Kene loro ya wis kok sembadani. Nggih, jenengan nyuwun kalih setengah kalih nggih pun kula sembadani. Saiki aku wis seneng, Nggih. wargane dhewe wis ayem tentrem, Nggih. sakinah mawaddah warahmah, ndongakne dulur-dulur ana ten Dong Bajul kene. Doanya apa, Mbak Aulia? Doanya semoga warga Dong Bajul. Bajul semakin sehat. Ya ta? Amin. Panjang yuswanipun. Amin. Gitu. Terus semakin guyub rukun. Amin. Si aku ngos-ngosan nih Mas. Ngapa wis gosan wong aku dhewe wong tua yo ora. Aku suwi gak obah Mas. Wah. Nduk,
Iya ya kayu Iya. sediluk tok. Heeh. Ya. Ya, pokoknya guyub rukun Amin. masyarakate Amin. nggih to. Terus nggih sampun. Iya. Muga-muga kabeh dadi wong sugih kabeh. Amin ya rabbal alamin. Wis Sing pokoke dadi panjakane iso tinekan. nggih. Kabeh ora ning grawalan apa-apa. Injih muga-muga tahun ngarep saged nanggap Mas Akbar malih. Amin Amin. amin ya rabbal alamin. Mbak Aul, Dalem. ada permintaan sampeyan pilih. Niki saking wonten gadis Kalimantan, saking Pak Dewan atau dari Pak Bayan Karji nyuwun tembang tresno. Monggo. Milih antara satu di antara dua ya. Oke, saking Pak Dewan mawon nggih Mas. Berarti saking Pak Dewan mau tembangnya berarti Bebek apa? oh. Gadis Kalimantan. Nggih. Iya. Jangan Bebe apa? Ya. Wah kayak mengikuti to, Reng. Ah, lah aku yo Nggih. metu kok ning Lah TikTok iya. ngono kuku. Empe apa? Mas, niki ingkang gawin jenengan beliau Pak Nggih Dewa. salah. Swara kuwi tembung sak klimah paribasane aksara ning ngarepe mbok wenehi kuwi dadi barang ora apik. Beda, Mas. Aja. Artine beda. Kudune P apa? Lah kuwi yo mburine aja sampean cetakno Lah, ngono. kudune. Ya padha ae karo empe apa. Padha ae karo kuwi. Ampe apa? Lek Mas Akbar mesti pinter lek Mas Akbar. Nah ya aku mau to. Pipun Pak. Ampe apa? Dalem. Wong nomo ngeteh ngene wis menggeh Lah ya. apa? Heeh. Wes ya Mas ya. Nggih. Yo, Monggo. gadis Monggo. Kalimantan anu Mas Riz. Heeh, yo ratekno. Oke. Asta Brata. Lanjutnya Mas Gareng. Nggih. Sekali lagi ya. Nggih, minangkani pamundhut tahu saking Mas Dewan. Pak Dewan. Muga-muga gending menika saged dipun tresnani, saged damel jampinipun saya kagem beliau. Amin. Ya sawan bengi esuk sore ora nek praine mikir muga-muga masyarakat kuwi iso ayem tentrem. Heeh. Masyarakat kuwi iso gemah ripah lo jinawi. Iya. Masyarakatku kabeh sugih kabeh. Heeh. Kula mboten enten sak lupute lek dalu menika saya nyuwun lelagon ingkang jumbuh kalih kawontenan, Mas. Betul. Selanjutnya Mbak Pesek dan Mbak Neha. Ayo berdiri bersama spotnya coba kayak apa ya.